Maklum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Iki nyampe akan status mazlum kula. Ternuwun nggih Haji Mujib niki wonten Habib wonten Habib Muhammad Fakil wonten Habib Safiq wonten Kiai Arifin sedanten para kiai. Zuriyah ingkang kula hormati saking Nyai Azizah napa saking Mbah Nyai Muti Asdanten ingkang kula hormati sedanten mawon saking Kiai Minan saking Kiai Niam wonten Kesafid sedanten ingkang kula hormati. Kula niku turunan Mbak Asnawi sepuh. Dados riyen nate Pak Said mriki niku crita monggo ziarah teng buyut jenengan. Sudah pernah Gus ziarah ke Raden Asnawi itu saya bilang niku khasyatun sampai jenengan Mbak Asnawi sepuh. Hanya ziarah itu diulang. Baru kayak keliru nu piyambake tahlilan kalian nangis. Mereka merasa nate keliru. Terus kalau cerita riyen buyut kula namanya Hafsah binti Maksum niku urip teng Sarang. Terus gadah putri namanya Sofia niku garwa mbah kula Idrus niku Lasem. Terus dados mbah kula dadi ibu dados kula. Gadah adik namanya Badia di garwa Mbah Mahfud dados Mbah Sahal. Mbah Sahal gadah Mbak Yu Nyai Muzayana dados Lek Koyum dados niki cerita keluarga besar zuriyatam ba'duha min ba'd. Zuriyah wonten kalih, wonten potongan sing golek bonus. Serontok-rontok ra jelas ayate walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin niku mesti alhaqna bihim dzurriyyatahum. Dadi nek mbae wat gedhe kok kowe ngamal dhewe iku rugi. Kok ana gerbang gedhe numpang wae ora usah. Dadi niku wenas niku. Dadi tiang-tiang sing saleh niku anak putune saleh minimal lah sudah diangkut status kelas A mergo dielokno napa? Mbah-mbah iki ayat niku paling populer. Tapi nak sing ayat wattaba'tu millata abai rapati dihafalno. Riyen bapak kula nak ngijazahi kula kersane hafal Quran ngomong ngeten. Ha, mbah-mbah buyutmu hafal Quran. Nek ora hafal iku sampeyan anakmu luwih di alasan ra hafal. Mergo bapak gak hafal. Dadi nek ana zuriyah kok gak ngalim kok awaluman sanna wa syarra'ah. Sing gawe gerakan tidak alim. Mergo aku anut bapak. Aku anut bapak. Tapi nek tiyang niku saleh niku mesti bener ya. Misalnya buatan bener gitu bener pengiran mergi yang soleh niku spesial nih dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Wong soleh iku spesial nih dawuh Abu Bakar As-Siddiq. Misalnya rapati pinter niku alasannya latarkan ila ilmin wala ila madadin. Ora usah percaya amal, ora usah percaya ilmu. Jadi justru baru kayak goblok iktimat ala Allah. Entuk mawon dalil. Entuk mawon wis kadung soleh. Niku dawuh Abu Bakar As-Siddiq mergi Allah Ta'ala ketika cerita orang baik ini di luar para nabi, orang baik di luar para nabi karena tidak maksum. Niku dawuh Abu Bakar mesti Allah dawuh liyukaffirallahu anhum aswa alladzi amilu. Jadi bonusnya wong apik, nak mon status apik niku amal-amal sing elek niku di sepuro. Mergi dadi wong saleh iku nggih kesel tenan. Wis dadi wong saleh niku nggih kesel. Kesel terutama masalah ilmu dawuh Said Zabidi. Kesel terutama masalah ilmu. Tiang soleh ini mesti rak gedeng tiang maksiat. Tapi kalian Kanjeng Nabi dikan ngurusi ummati. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Riyen bapak kula sering dawuh kena dadi kiai mengurusi santri nakal ya rasanya. Kiai iku bengkel. Nek motor sepeda rusak ora usah dadi bengkel. Dados sanad kula niku sanad model ngoten-ngoten niku. Akhiripun hadil ummah niku kedah wonten ruwatul ahadis, ada perawi-rawi hadis sing njagi konstitusi niku. Meskipun tidak semuanya harus sama nggih. Kula seneng nek wonten sing boten sami karena ikhtilaful a'immah rahmah. Riyen wonten tiyang fajir niku wonten tiyang sujud diinjek. Bareng diinjek sing sujud niki karena boten jenis ahlul ilmi ngendikan wallah la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah Allah tidak akan ngampuni kamu karena kamu nginjek orang sujud. Niku fa'auhallah ila nabi zamani. Saat itu juga Allah memberi wahyu ke nabi angkatannya. Kulli fulan, katakan kepada fulan yang sujud tadi, ahbatu amal saya hapuskan, amalnya dia saya hapuskan. Dan yang ninjak saya beri tobat. Sendikana Allah Ta'ala manggalladhi yata'alla alayya alla aghfira li fulan qad ghafartu lahu wa ahbatu amalan. Bagaimana saya yang Tuhan yang punya sifat
yu'adzib juga punya sifat yaghfir, kemudian dicatut hanya saya berstatus yu'adzib atau mutakalimnya u'adzib. Jadi kemana Allah ku ratrimo wong aku iku iso ghafur kok di status nomor tukang nyekso. Terus apapun tidak cocoknya kita sama usatul mukminin, kita tetap ngengei ruang yaghfiru lima yasa wa yu'adzibu mayasa. Kadang ini ya korban. Cara Yai Mujib mazlum. Kalau nak pun nggih pelaturan, nak mboten pernah sepuh aja ngundang, nemu yo ngundang. Nak ngundang ra teko ya gelo, kiai kok diundang ra gelo. Iku kiai apa? Ya tambah mazlum double. Alhamdulillah mazlume pun double. Lho kalau nak teko tenan, yo keliru nah juga bangga-bangga Gus Pak atau undang aku teko. Manjen aku pernah sepuh. Dadi teko yo mazlum ra teko nggih. Mazlum. Tapi alhamdulillah wong mazlum dongane mustajab. Nggih mulane kula niku ora diluwih sugih timbang Mas Nadib. Mergo donga kula luwih mustajab kemulai mazlum. Dados tiang niku, dados tiang alim dawuh Said Zabiti niku mboten nenten tiang asfaqun nas, orang paling sayang manusia wong alim. Barokahnya apa? Karena bikin pengumuman usatul mukminin itu dikai hak tobat. Sampai teng kitab-kitab kula sering mau tafsir karena itu bidang sing kula tekuni. Kula setiap jadi ini kalau cerita tahadus bin nikmah, mungkin baru kayak kalau ngisi tengah Raden Asnawi niku Mas Nadib. Kalau mungkin orang paling sering beli pesolatan, nangkut Kang Ali sing khidmat tendamar. Kalau nak tumbas itu terdusan, bukan 1-2. Kalau kirim teng Korea, teng Sragen, teng santri-santri teng daerah. Niku kalau mesti tumbas pesolatan. Bukan nanti tumbas kalau si Ciloro mesti sak kerdus. Dia giling-gilingan niku keluarga kulo, giling-gilingan paling penting dunia niku sholat. Terus kalau amal sing paling jeng benak kula ketemu Raden Asnawi ra dipantes mergi amal pidato ngeten niku rawan gayar. Keren iso ngisi ning Raden Asnawi kok nak riyak malah rantuk ganjaran. Misalnya niat mergawe ya ora ganjaran, niat riyak ya ora rantuk ganjaran. Niat ikhlas kok sok-sokan suci. Terus ngeten iki mazlum mboten apa. Tapi nak tuku pesolatan kula bagi itu jelas ganjaran. Umpama aku ra ikhlas lalu tetep ganjaran. Mergo barokah iku diwaca. Terus riyen mbah cerita-cerita ikhlas niku gampil. Riyen mbah maksum badhe salat wiridan, murid santri ini ribuan tinyek mek kancane. Kene apa Kang wiridan isin ya mek santrimu mergo didelok lamcing. Ya pertama isin sesuai lali, pas lali ku ikhlas. Nah, jadi ikhlasmu pokoke lali niku ikhlas. Mun kula terusno. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Iku asbab nuzul niku jeneng ben tiyang muslim sing dosane kathah niku neraka. Nek neraka niku kita kudu ndonga muga-muga jejer wong kafir sing cerewet. Iku dibaro mek pangeran. Mergo dosane nggih kathah. Mau pengawan purun. Lah niku mulai dilebokne swarga gara-gara pinggire wong kafir dinyek. Gak ono gunane toh kok iman nyatane tetep mlebu neraka padha mek aku. Berarti imanmu iku ora ono gunane. Sampeyan golek jenis wong kafir iku jejeri niku. Niki jazah. Niku nek ampun wong kafir muni ngono pangeran tersinggung. La ja'altu man akhlasa li bisyahada kaman kadzdzaba bi. Ora iso, mukmin mek kafir tetep beda. Lebokno ning swarga. Dados niku ngenteni Allah tersinggung. Niku pemicune kedah wonten tiyang sing kecangkeman, tiyang kafir sing kecangkeman. Mulane dawuh Sahibul Diban masyhur niku. Ketika malaikat lapor niku dosane kathah ngene-ngene terus dawuh pangeran malaikat mungkin matur ghairu annahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Terus faqala wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahada kaman kadzdzaba. Kalau setiap sinau tafsir Syekh Nawawi mesti emut Raden Asnawi. Mergi sing terkenal meskipun keluarga boten pati sependapat. Nyai Hamdanah niku jelas nggih nak mantan garwane Syekh Nawawi jelas, tapi versi yang terkenal kan Raden Asnawi murid Syekh Nawawi. Tapi versi keluarga boten mesti sawangane kok rabi bunya ini. Terus niku pokok alam bisawab wis jelas niku apapun itu kalau hitung tahunnya yang cara keceluk murid nggih pantes. Kalau ada napa nggih Alamul Makiyin data-data tahunnya periode Raden Asnawi, periode Syekh Mahfud. Pokoknya ketika Syekh Nawawi Banten wafat, Syekh Mahfud At-Turmusi ini umurnya 29. Sehingga mun kula hitung nak Mbah Hasyim kalian Raden Asnawi mesti sepuh Raden Asnawi. Mergo Mbah Hasyim niku muridé Mbah Mahfud. Mbah Mahfud pas Syekh Nawawi wafat niku tesih umur 29 tahun. Piyambake mulazim teng Sayyid Abi Bakar Sato umur 15 tahun. Ngantos 20 tahun. Sayyid Abi Bakar Sato niku muridé Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan niku sing nggih setengah guru, setengah kanca kalian Mbah Soleh Darat. Terus Mbah Soleh Darat, Syekhona Khalil, Raden Asnawi niku tesih sak kurun.
Larian Mbah Soleh Darat gitu, ngaosnya nanti teng mriki teng Mbah Soleh Asnawi sebuah damaran di antara gurune selain ngaos teng Bulus teng kene keluarga Ba'abud. Mbah Soleh Darat itu sing awal ijtihad wonten makna gandul. Mergi wong Londo nek ana wong Arab iku rapati seneng. Nek Jawa kok ora tulisan Arab, dadi ya ora Jawa ya ora Arab akhire makna napa gandul. Sing albedota manane anduk ya mergi makna gandul iku. Dadi wonten murid dan faman sarokal bedota ing anduk gurune ngamuk. Wah, anduk wani didelok kitabe endok. Tapi gurunya akhirnya kalah. Memangnya kalau nyuri anduk boleh Pak? Ya gak boleh, kan sama anduk sama anduk. Sama-sama gak boleh dicuri. Ya ndak, ini maknanya ndok. Berarti yang haram hanya ndok Pak. Ya ndok yang haram dicuri. Berarti ya sepodo ae ngoten podo-podo haram dicolong. Sitok maca anduk, sitok maca ndok. Terus ruwatul ahadits kedah wonten. Kula nate maos teng kitab Ithaf. Ora ana wong kangilan kaya ahlul ilm, mergo jaga. Termasuk jaga usatul mukminin. Kula yakin hakul yakin, umpama kita nu takfiri habis orang Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam, setiap dosa dikeluarkan dari Islam. Karena semangatnya ngusir, boten mengambil. Karena terus repot. Makanya masyhur ketika Imam Syafi'i ngendikan murtakibul kabirah itu ora kafir. Imam Ahmad nu nate ya tamadhab nate agak keras. Akhirnya darani tiang tarikus sholat itu kafir. Terus ketemu Imam Syafi'i ini pertama kenangan Imam Ahmad kalian Imam Syafi'i. Kalau dia kafir bima dayatubu ya Ahmad. Kalau dia kafir tobatnya apa? Ya dia harus sholat. Terus Imam Syafi'i guyu-guyu, sholatul kafir la tasihhu ya Ahmad. Sholatul kafir itu gak sah. Akhirnya terus ngakoni fiqhus Syafi'i. Semenjak niku ngakoni alim Imam Syafi'i. Itu mulai riyen tiang alim gak enak. Imam Ahmad itu nak Imam Syafi'i itu lucu, ngurmati. Suatu saat Imam Ahmad itu di pinara Imam Syafi'i ngantos nginep. Niku mulai riyen wong wedok gak trimo, putri Imam Ahmad ora trimo. Man huwa Syafi'i? Syafi'i itu siapa sampai babahku sing Imam Ahmad itu ngapalo hadis itu dimot unta ora kuat, saking akehane apalan. Niku hormat kalian Imam Syafi'i, mulane putrine ora trimo. Mun ngoten sewengi teng mriku ya turu, muka mlaku turune, teng kursi reso turu balik turu meneh. Ngoten tok sewengi. Abahe sewengi salat khatam Quran, dadi gak trimo putrine ngene kok malah nabeh piye. Akhirnya matur, ya Abi tiang senjenani idola ki bengi muka mlaku turu permuka mlaku turu. Weh boten level jenengan ya aku mulai laku halus. Akhirnya Imam Ahmad tanglet Imam Syafi'i napa leres jenengan dalu ki muka mlaku turu ini. Aku mikir sudah telu masalah ra ketemu jawabane mulane mloka mlaku. Walhasil singkat cerita terus pokoke bolak-balik wong alim iku bener. Mergi kula nate sinau kitab Minanul Kubra, Al-Minanul Kubra. Mboten nenten tiyang saya teng umat kados tiyang alim. Niku ngendikane ngeten. Fama min muslimin, tidak ada orang Islam kecuali punya sisi taat. Misalnya ngeten, wonten tiyang Islam nikah, nanggap tayub misalnya, nanggap tayub ora pantese diarani maksiat. Tapi ketika yang dinikahi itu orang yang tidak muharramatun nasab, dia tidak nikah ibunya, tidak nikah bintunya, tidak nikah kholahnya, tidak nikah ammahnya, itu tetap melakoni khurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Ada kepastian bahwa yang dinikah ini ajnabiyah, bukan mahram. Boyo diregani ketika dekne wis nglakoni nikah ambek wong sing ora mahram. Begitu juga Dawe Muhammad bin Qadir. Muhammad bin Qadir nate rawuh teng jenazah. Cara sakniki jenazah oplosan. Tiang oplosan terus mati. Niku rawuh piye, Mbak? Ditakoki, "Yo niku tiang fasik kok jenengan rawuh?" Muhammad bin Qadir murid Jabir bin Abdullah. Jawabe napa? Inni astahi minallah. Niki teng Khilyatul Auliya. Ayya alama minni anna qudratahu ta'jizu an ahadin min khalqi. Aku nak ana tekomu isin mbek pangeran. Kaya-kaya aku darane Allah ngepura wong iki mokhal, padahal Allah Ghafurur Rahim. Maksudnya mau isin. Terus kedua, aku isin aku ora teko, kok jenazah diperlakukan ra karu-karuan. Ana kiai ini tetap diperlakukan jenazatul muslim. Anak sing teko kanca narkoba terus didekno terus didusi mbek narkoba, mbek tak arak malah repot. Kula ge nate diundang ngoten Mas Najib. Gus, mungkin ngakatno anak kula. Tapi wonten ketoprak guys, tapi jam kalih mengki akate jam 09.00 dereng mulai. Semoga kira kurang ajar. Ya aku teko.
Nah, jenenge persiapan nggih pun wonten sing macak macam-macam nggih pun ya semacam-macam lah macak ini. Kula nggih setengah soleh, setengah ora ya rada ora. Nah, pas umat soleh nggih merem, pas umat ra soleh nggih wis jenenge kholatu amalan sholihah wa akharan apa sayyi'ah. Niku akhire niku kula niku badhe niku mulham, mau seteng kitab-kitab. Wis ana ketoprake terus misale nek kae gak sah malah dosa loro. Wis pira-pira nek kae napa sah. Terus kula mau mun matur mboten kedah jenengan sependapat mbek kula niki namung cerita. Saya Nawawi niku tiap nulis watabiihim niku walau usotan mesti ditambahi walau sampean delok teng kitab Bahjatul Wasail mesti ditambahi walau usotan. Karena al-fariq bainana wa bainal khawarij yang pembedanya itu takfiri, memudahkan murtakibul kabirah dihukumi apa? Kafir. Melalui kitab-kitab ahli sunnah itu mahsyun, suatu mamnuun semuanya mamnuah dikebai walau usotan falam nukafir mu'minan bil wisri. Sehingga wonten mawon ruwatul hadis sing semangat mangkola la ilaha illallah jannah. Niku Nabi ngendikan wa inzana wa insarakum. Lha sing dikendikane iku Abu Dzar sahabat paling khusyuk. Abu Dzar saking khusyuk enak di kebun anggur itu dibakar. Ditakoki anggur ku halal, ya halal nak sithik dienggo bermangan tombo amis nak sak kebun kira-kira nak sak hektaran kita dienggo apa pabrik apa kira-kira sak mono lagi. Tapi Dewi Imam Ghazali tidak semua sahabat ngobong kebun apa anggur. Sama ora usah jero-jero nama yu adilal haram ora usah ini cerita mah. Lah sih dijawab Abu Dzar. Sampai Abu Dzar takok, "Tenane ya Rasulullah." Iya, mau basaroni Jibril ngene-ngene. Tenane sampai 3 kali. Sampai Nabi akhirnya radi ngendikan keras ala rohmi anfi Abi Dzar. Kowe kudu nurut be aku. Nah, barokah niku Wahsy, Khalid bin Walid sedanten yang punya masa lalu kurang baik. Bahkan nanti musuhi Kanjeng Nabi, perang Uhud nanti Islam kalah nih mergo strategine Khalid bin Walid ketika dadi itu Jaisil Kufar, panglimane tiyang kafir. Akhirnya itu kada sing masuk Islam. Mergo semangat Islam, semangat wong kon mlebu Islam. Bahkan untuk bonus kulil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad wis cocok ra cocok kudu kita wani ngomong. Kepingine kula donya nggih ideal, nuruti kepingin kula nggih kepengin ideal. Tapi niki kan ilmu. Andaikan Islam itu takfiri, yang salah langsung dikafirkan, ya habis kita. Siapa yang enggak salah? Wong desa-desa sing marat-marat rapati iso ngaji niku, ning desa-desa ge masjid, wakaf tanah. Kula sing jari Gus gede jari ngalim, pidatone masjid tok sangu kotak masjid. Nah, misalnya kula kadang nggih nangis, kula sumur ngono kiye desa tak sangoni. Kathah kula nangis, mboten niat riya tak sangoni kathah. Gus kok pesangoni akeh, kowe kiye asli tenan. Mergo ge masjid. Aku wis rada ruwet sithik-sithik. Niki mboten nyindir situ cerita mawon sampean cerita mawon. Mboten jadi cerita mawon. Maksudnya kabeh wong yo duwe salah ngono lho. Maksudnya wong yo duwe. Pemene nek disowani rodo-rodo ayu, rodone delok wong alim iku ibadah. Lah wong alime delok dene masalah kan. Supaya dadi kiai iku suci kholatu amalan sholihah wa akharan wa saya. Untung terusane ayat kok asawah ya Tuhan. Untuk terusane ayat itu nyeneng nulis. Muga-muga asal ya diterjemah muga-muga. Tapi niki kalau cerita kersane sedanten ini nganggo ahlul ilmi. Terus niku dawuh Said Zabidi, ora ana wong susah kaya wong alim asfaqun nas. Terakhir kalau cerita menyangkut sholawat. Sholawat itu cara Said Zabidi wis umpama maca sholawat sedina pisan iku wis ganjaranmu gedene tok. Mergo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dadi nabi sakwise Nabi Isa. Nabi Isa niku ora kecelakaan ping pindho. Maksudnya ping pindho niku sing seneng keliru. Ini ku memposisikan jadi Tuhan. Sing getheng keliru, darane dekne walah tuzina. Dadi sing seneng yo keliru, sing getheng yo keliru. Lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling sering ngendikan la tutruni kama atrotin nasara. La tarfauni fawqa manzilati. Yen iku anak Abdullah wa Rasulullah. Aku kawulane Allah lan Rasul Allah. Akhirnya wonten syarat sholawat ini cara Said Zabidi. Kita nunjukno seneng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi posisi gak salah. Iku Allahumma Allah pemberi, Kanjeng Nabi wa in jalla qadruh abduhu wa rasuluhu iku penerima. Sehingga wong maca selawat iku ana tauhide, ya ana mahabbah li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku wonten tauhid Allahumma ya Allah saya minta, berarti Allah tetap pemberi sebagai ilahun wahidun ahadun somadun. Rasulullah wa in jalla qadruh tetap abduhu wa rasul. Jadi hadhihi kalimatut tauhid wa kalimatul mahabbah. Iki ya kalimat tauhid sekaligus kalimat mahabbah.
Nah, soal saat ini wonten tiyang sing rontok-rontok ra cocok selawatan, yo kon ngaji nah ora usah dijerok-jerok. Ini ramung cerita, terus monggo lah dijogo ilmu sing diwarisaken Mbah Raden Asnawi, Mbah Asnawi sepuh zuriyah-zuriyah jagi ilmu. Bagi ilmu mawon sing saged jagi hadatin. Mbah barokah ilmu coba kados Sayyid Ali Al-Habsyi ngendikan antuqa bilal muzniba minna apa bil ufran. Mboten bil azab wal musi'a bil mboten bil azab. Sing sak terusé kalau mboten pati saged wal mu'amila bima amal. Sampeyan terus ngayal dadi presiden keduren jalukan ya. Sing teko politikus sing diangen-angen tok dinti. Pas wal mu'amila amin buwanter. Tapi apa pun kula suwun monggo lah sangling seneng teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi nabi sing akramul khalqi mawon ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Nak tiyang sae diakoni nabi wajar. Iki tiyang sing mboten karu-karuan nggih. Dari nabi ini kok untuk jatah syafaatku. Niku dawuh ulama, wong kok apikane ngono, ora melok salah, melok nyafaati, ora melok utang, melok nara apik-apik wong. Terus niki sing dadekno umat Islam wawet. GGNU wong fase ku tantangan dakwai, roh anak nakal ya tantangan dakwai. Roh napa mawon tantangan menjadikan mereka supaya lebih baik. Mboten malah berhadap-hadapan. Iki mboten adat NU. Yang terakhir gua cerita kalau nanti ditulani ke Sasib putrane Mbah Wahab. Ini cerita Mbah Raden Asnawi, cerita Mbah Hasyim. Gua yang ngantos saniki mucal risalatu ahli sunnah Mbah Hasyim. Ini mbak cerita. Bah kenging napa damel NU. Ben sampeyan pejabat itu salat. Kula singkat cerita, kula nu cerita-cerita. Ukuran kebaikan itu kalau jadi konsensus. Misalnya daerah Kudus niku wong religius. Sawane di bupati ra salat ku ora enak. Rembang di bupati ini ora salat yo ora enak. Apapun baiknya kita iku ora iso nampa wong ora salat. Teng kampung-kampung nggih ngoten. Wong marat di anak ayu dilamar wong sugih lah ra salat yo mboten purun. Kayak piye. Engko dinaikno meneh salat rapati iso ngaji yo rada piye. Engko dinaikno meneh rapati wali yo rada piye. Tapi hasil kebenaran itu harus jadi konsensus bersama sehingga nanti di cara hidup kita apapun ukurannya itu napa? Salat. Terus akhirnya alhamdulillah saat ini pun kita. Jadi orang api sudah langit mesti takon salat ta ora. Rofana sopi nak maca kitab bener ta ora. Apapun itu niku kepentingannya konsensus. Mane kula suwun nggih zuriyah kalau pesenane Ki Mujib niki pesen di Amazlum niki. Pokoke ilmu iki dijogo kula nu maca tafsir Nawawi nu nganti lali jumlahe pun kula takriri kula napa-napa. Tapi nilai lebih nggih wau. Napa nggih kesayange ten hadil ummah semua yang sangat. Ya wau setiap ngendikan wa tabi'ihim bi ihsanin terus walau usotan. Niku pun koyo kula nanti ketemu Ki Ma'ruf Amin. Dicocok-cocokan kitab. Niku kayak apa? Karena kita nggih nyuwun kita kudu maca Quran summa awrasnal kitab alladziina astafaina min ibadina. Ini pertama disebut pengiran faminhum zalimun li nafsi. Wis piye nggawa Quran iki ana sing zalim bareng. Lah mboten zalim sebuti, maca wis ora iso. Wis arang-arang ra iso, nak nafsiri keliru. Wis ngono puwe dene ra karuan. Nak dilori terus mutung gak darus. Wong yo bingung kok takok iku Quran maca ora karo-karon boleh maca ning masjid, tapi ampun masjid menara. Ini kula mboten nyontokno masjid menara. Masjid teng kampung-kampung. Niku rapate ngeten. Nak disalahno gak darusan meneh. Nak dibarno keliru kok ning masjid. Ini kok nggih mauquf nganti saniki nggih mauquf. Nak masjid menara pun tegas mulai riyen mboten nate mauquf. Mirip. Tapi pertama wong sing diwarisi Quran termasuk sifatnya faminhum zalimun. Tapi barokah niku. Quran itu beredar seluruh dunia. Mergo wong zalim Qur'ane ngene iku, wong saleh ngene iku. Berarti hadil ummah ala kalimatin sawa. Iku hadil ummah nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ane nggih Qur'an kitabullah. Sehingga wong zalim mbek wong saleh ning bab ngeten iki sami. Disebut lagi wa minhum muqtasid. Sing nomor 3 wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Ini pancen misteri tenan. Sampai mufasir udah bingung, iki wong dolim kok malah nomor 1 disebut pertama itu piye? Mesti ini disebut sing apik sih, sing disebut sing dolim. Sampai mufasir ya debat terus. Iki maksudnya ku piye? Dzalika huwal fadlu rujuke ning ndi? Kados wa dzalika ataful iman. Ulama mulai zaman riyen nganti sakniki debat. Famal lamastati fa bi qalbi. Wa dzalika ataful iman.
ingkar bil qalbi apes-apes iman. Dibantah sampai santri sing alim. Mbah dalika rujuke bait. Kok malah mbok rujuk sing mepet iku hadza wae. Akhire wa dalika utahi mengkono sing dimaksud Kanjeng Nabi. Khawatir kan. Yo ulama yo akeh sing usil. Jan wong alim kadang yo usil. Syekh Imam Sa'roni ngendikan ngeten, fal yughayyirhu biyadi. Berarti kowe di kekuasaan. Bilisane gitu kemampuan ngendikan. Fa bi qalbi ku wali. Wali itu senajan ora dakwah pidato niku wong sekelilinge iku tobat mergo atine qalbun salim sing yatu wayan soh li amatil muslimin. Mane kathah wali ketemu-temu ning kamar tapi barokah wong sekelilinge dadi Islam dadi sae mergo taghyirul munkar biqalbi ngene iku biduai wong biqalbi kan fa biadi bilisane mestine fal yughayyiru biqalbi fal yughayyiru biqalbin da'in nasikhin umat Rasulillah. Cara Imam Sa'roni boten ingkar bil qalbi gremeng niku boten. Nah tapi kene mulai cilik dilatih ingkar bil qalbi maca kitab iku koyo tenane ono-ono wae mriki iki cerita mawon dadi kersane wau kan pesene Ki Mujib Benturia itu seneng ngaji ini agak isna motak kersane ra cocok-cocok sithik kersane mengke mutolaah mboten gadah kitabe mengke nyileh nek dijaluk ampun kitab kula setunggal nggih fotokopi mawon. Tapi kalau cerita wadhalika at'aful liman itu rujuke teng pundi boten ngerti. Wonten sing wadhalika iki rujuke tetep ning terakhir digawe isyarah wa itu lit ta'zim. Tapi kan butuh dalil ngoten iki. Mulane bener Mbah Karim nulis ngoten wadhalika te mengkono iku at'aful mengkono ad-dhamir fid dhamir fa lam ya'rif dhamir fa laysa lahu. Tadi Mbah Karim masyhur merujuk bahwa te mengkono lahu te mengkono. Tapi barokah niku dhamir itu tetap dengan kualitas nawa dhamir kok ad-dhamir fit dhamir. Dadi kula suwun yes sinau kitab Senawi sing tenanan mergi niku sing ndadosaken kita ngerti cara pandang Raden sinten Asnawi. Kok kula ngertos lah tobakot angkatan itu memang luar biasa wonten Mbah Saleh Darat, wonten Syekhona Khalil, wonten buyut-buyut kula sing teng mriku zaman niku wonten Mbah Saleh mriki Saleh Asnawi sepuh. Niku sedanten angkatan niku teng mriku. Mergi barokah niku wonten kitab I'anatul Thalibin teng Indonesia dibeto putunipun namanya Sayyid Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Umar Satono kakak kandungnya Sayyid Abi Bakar Sato. Zaman niku kancanan kalian Kiai mriki. Sebetulnya beliau orang Mekah tapi lami teng Kudus. Namanya Syekh Abdul Hamid Kudus. Sekarang sarah-sarah warokot kathah lah. Niku Syekh Abdul Hamid Kudus, Sayyid Abi Bakar Sato, Mbah Saleh Sedanten. Nggih, mungkin iki barokah, mugi semang ilmu sedanten, jagi Islam kalian ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun perhatosan dumateng para bapak, para sedherek sedaya ingkang sami rawuh. Mangke saksampunipun doa penutup kawula suwun kanthi sanget lenggah riyin ampun ngantos jumeneng perlu ngaturi jalan dumateng rama-rama yai ugi para habaib mugi panjenenganipun menika saged miyos riyin ninggalaken majelis menika. Sebidah malih kawula suwun dumateng para bapak para sedherek saksampunipun doa ngaturi jalan kangge rama yai kalih habaib kersa saged nilaraken majelis menika kanthi nyaman. Matur nuwun sanget. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka nafsi sana'an 'alaika anta kama asnata nafsik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ya mayyarama fil dhamri wa asma antal mu'addu li kulli ma yutawaqqa ya mayyurja li syadaiti kulli hayaman ilaihil mustaka wal nafsa ya man khazainu fadli fi qawli kullumun fa innal khayra intaka jma'
Allahumma inna nas'aluka min ni'mati tamamaha wa min al-ismati dawamaha wa min ar-rahmati shumulaha wa min al-afiyati khusulaha wa min al-aishi argodah min al-umri hasadah min al-isani atamah wa min al-in'am